Tresno Budoyo ngaturi pambagio wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken lampahan Pecut Sekti Bojro Kirono perangan setunggal. Cariyos menika dipun petik saking buku Pecut Sekti Bojro Kirono seratanipun sedherek Asmaraman S. Kopingho. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Sane diduduk ini ki ya penak. Ya saya kepenak tenan. Nam. Tangen dhisik kuwi ya ora apa-apa ya. Oh iya, heeh. Bojone ket maule dolanan gender kok ya ora nganggo mikir butuh ngombe barang. Duh. Kowe iki janes. Janel aku gaweke wedang ya wis wiwit mau. Ning karepku ki ngene lho. Wong kae ya leh kulah-kulah wis mateng, gek sisan takon mangan sisan. Dadi wedange pancen wiwit mau wis tak gawe ning padarang ora tak dekke mrene. Anek mau bengi tas payon kuwi turu sak karepmu sing godhog wedang aku. Anek ora ya. Leh kulah-kulah barang ki wis mateng. Arman saiki apa piye? Ya sing kok gampang. Nganu. Awak dhewe iki ngopo? Ya minggre ngombe wedang ngene iki tunggane bojo ki kaya seneng banget. Saya nyawang kowe saiki. Biyen ki gek durung laris kaya ngene iki ki. Anggrek ora pepayon ki le sedih ora jamak. Saiki bareng wis rada payu ning sok adane wong wedok ki nek wis payu ki njur ngewawai adat. Lho kok ngewawai adat piye to? Ayo ngewawai adat to. Aku ya mung kaya ora ana sing ora krasa to. Ora krasa ya aku ngerti. Nah aku ki ngerti. Ora nek upamane kowe nyawang aku ki ana wah-wahane ki nggo napa coba? Halemu nganggo pupur kuwi. Wis. Ambien ki poto nek awan ki pupuran po. Lho. Rak saiki rak dumeh laris njur pupure sing larang-larang dinggo. Kang Anggono. Sing jenenge wong kaya aku ki wong ngundang ki rak ya ora mung ning jogete karo luwese to. Ning gebyare barang ki rak ya ditonton to nek pamane aku njogo awak terus saiki lehku merteni awakku ki tenan nganggo wedake ya sing larang sing apik. Ngono ki nek kudune kowe melu seneng lho Kang Anggono. Ayo nek le seneng ki seneng nyawang ne le mikir ki abot munggo aku. Lho kok abot piye to? Lah nyatane nek suwe ora pepayon pupure sing larang entek kowe nganggo pupur sing elek ora gelem ya njur urung njaluk duit aku kok piye. Ambo kowe iki kelingan. Karepku ki ngene lho. Kowe iki tak kon kelingan nek ora pepayon kae. Haing jeneng awake dhewe iki olah seni ki rak ya. Kalau mangsane nganggo mangsa paceklik barang to. Lha wong nek ora pepayon kaya gender wis digadekke kok kepiye kowe iki? Lah ya wis kaya ngono kuwi lakune, Kang. Upamane rekoso. Ya awake dhewe sing lakoni wong loro. Nek dong laris njur ndek dhuwit, njur kepenak ya awake dhewe sing lakoni, aku ro kowe. Kowe nyekel tok nggo seneng dhewe. Nek kebubung ngene iki pas dong ora duwe gender tok cekelke ngono ki njur sing jukuk sapa nek ora aku. Lho ya seson aku payan dijupuk ra ya
padha wae nyoh duitku nggo njupuk gendere Kang, ora ya padha wae to kok dadak. Ning karepku iki ora dadi karepmu. Karepku iki kowe iki ya tak kon ngati-ati. Kaya dene sing tak omongke ngarep mau pupur kuwi, ya demane-man nek nang omah mbok rasa pupuran nganggo pupur sing larang-larang rak ya ora apa-apa to. Oh iya, nek pancen lehku nganggo ngene iki kurang pas. Ya saku manut wong pancen sing jeneng wong bebojoan iki nek ana keladuke, ana kurange, iki ya sing nyruwek. Ya bojo, aku matur nuwun kowe nyruwek ngono kuwi kan. Karo rada dilongi. Apa? Nek muni jeneng dibing kae. Kok mbok dikepiye wae atiku ki ya panis. Sik to, kowe iki wong sing jenenge gaweanku wiwit. Aku isih prapan urung dadi bojomu ki. Nek jeneng ledek ki ya mesti dibing kok dibing kowe panis ngopo to? Lah ya sapa wong e ya njur kowe le mesam-mesem ki. Ado nyono prak nyono engko nek njur. Wah, Kang Anggono, kowe iki rumangsaku ki kok. Isa-isane kondo ngono. Kowe iki wong ya isih enom kok nek njur ming di iming-imingi barang sing gemebyar ngono rak ya aku rak ya mutar to kuwi. Yeah. Ngono-ngono ki nek kowe iki ya ora ngetutke, wong sing gameli ya kowe. Alah kok ngetutke to ya. Aku kowe ya ngerti. Alah, coba ngetutke kepiye to? Anggo nek pamitmu nang pasar njur kowe rono-rono aku ya ora ngerti jek kepiye to kowe iki. Aku ora duwe niat kaya ngono kuwi ya Kang Anggono. Ya karepku kaya ngono kuwi disudo. Aja banget-banget le njur ngono kae. Aku le sok panis ki nek prabot-prabot desa kene kuwi lho nek karo kowe iki le wah janis. Sik to. Upamane nek sing jenenge kala mangsa aku ki dibeng kok sing ibeng utawa aku ki rada kladuk kok kepiye lah nyawang kuwi ki ning kabeh mau ki rak mung dinggo panguripane awake dhewe to kan. Wong ki nek kepranan ning tenan kepengin ngundang iso. Tenan. Ana tamu. Sing buka aku apa kowe? Ya, gandeng wong lanang. Ya sik kowe wae. Aku sing buka kene. Pantes sing buka apa kamu? Ya. Dalur. Gege mangga-mangga. Monggo, monggo. Monggo, Kang. Monggo, lenggahipun. Nggih, nggih, nggih. Ten ngandhap napa? Nuwun. Ten nginggil iki. Aduh, nyuwun pangapunten papanipun namung kados mekaten. Pun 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 apik. Mboten usah ribet. Nggih, prayogene nginggil iki. Nggih, monggo, monggo. Papane resik kados ngaten kok. Nggih, kok dereng nate wano. Panjenengan menika sinten lan saking pundi kisan? Kula niku perjurit saking Wirasaba. Piyayine kaya iya. Perjurit saking Kadipaten Wirasaba. Waduh, waduh, waduh. Nyuwun pangapunten. Pun mboten kaya ngoten to. Kula niku mertamu ten dalem sampeyan. Nggih, nggih. Nggih. Asmanipun kula Boko Kurdo. Boko Kurdo saking Kadipaten Wirasaba. Nggih, asik lenggah minangka dadi pangayoman ing Kadipaten niku Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Oh, nggih, nggih. Jeneng kagungan kersa menapa kok rawuh wonten rampok kula menika Boko. Wah, nggih. Ora ning kegawa saka jeneng sampean iku wis rada kawentar. Tentrata Kadipaten Wirasaba. Oh, ngaten. Rak nggih, leres. Niki ngene, ledek suminem nika ta? Nggih. Inje leres iki. Tegese ora kleru. Kowe, kowe sing ditakokke meng kowe. Lho, lah ya wong. Anggep mestine ya karo pengrawite pisan. Oh, menika menawi badhe ngersakaken bojo kula menika iki. Sedaya. Nek engkeng nami suminem kula. Dereng ngerti. Sinten? Kula Anggono. Anggono. Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Nah, nuwun sewu pun sekecaken kula tak damel unjukan, tak gawe dang dhisik ya Kang. Temono-mono. Mboten sah. Mboten wong tebe-tebe saking Kadipaten dumugi. Ya wis waton kowe ora melu nemoni ngono wae. Iya, iya. Loh,
nemoni nggih mboten napa lak lu wis seneng kirang prayogi wong anu tiyang strina nggih wajibanipun wonten wingking jan. Ah ngoten Mas, sale nemoni repot. Kula teka mriki menika dipun utus ngersane Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Nggih. Ah gegandengan Kanjeng Pangeran Arya niku ajeng ngawontenaken pepanggihan njur mundhut supaya dianteni tayuban. Nggih. Kersa dalem Kanjeng Adipati niku ajeng nimbali bojo sampeyan Ledek Suminem niku. Ngeten? Namung beksanipun menapa komplit kalian karamitan? Nggih, komplit sisan. Oh, ben gayeng. Nggih, nggih. Napa-napa nek pun sing jodone niku lak mesti kepenak, ngeten lho. Ajeng bincang menapa? Bincang santen sarengan. Bincang santen. Bincang santen. Nggih. Wah, ning mboten ten dalem kadipaten, ten dalem katemenggung. Oh, nggih, nggih, nggih. Nuwun sewu. Menika monggo. Unjukanipun namung nggih. Monggo lho, Ibu. Namung toya bening. Pun. Wah, matur nuwun. Ah, sesuk sore. Kendel mboten wonten rencangipun menika. Nem. Sesuk sore kira arep ayan ya kowe. Sesuk sore ora. Nek nggih. Catetanku iki kaya ora ana nek sesuk sore. Ora. Nek aku karawitane nek kowe mbon nek kala mangsane nek kowe ditonton ora to. Ya ora nek pamane aku wis nampa ya. Iki kersane iki. Daturi ning katemenggungan kowe kon joget. Apa ada ditimbali? Komplit sak karawitane. Oh, leres anu Ki Boko Kurdo. Nggih. Kok menjang-njang santen? Lah, nek dadakan kok ya. Santen nggih, sesuk sore kula ajeng trias kripon. Iki neng iki sing dawuh iki nek adate kira ya rada ngantan-antani iki kok. Arep mecar ngentol tanggapan kowe nek ngono kuwi. Wis iki pokoke saguh wis supaya pira-pira dinyangi. Aja sok kaya ngono to, wah. Nek nggon perkara mangke tukane bubur kalih pengrawite niku ampun kuat. Wah, kula semanggaaken Ki Boko, kula mboten ngajeng-ajeng perkawis menika, kula menika rumaos menawi wong wonten ing nyambut gawe kok. Inggih, kula sagah Ki Boko Kurdo inggih. Nggih, adate bojo kula niku rak sok reka-reka nek ndrobel ngoten niku. Nggih, kula sagahi. Ning dunjuk riyin ya. Nggih. Pas kebenaran iki selo. Jenenge kula selo ngono lho ya jan. Ya iya wong sing jeneng kabeh iki dadi pangane awake. Mas Anggono nggih, sesuk sore. Nggih. Yo dibudidaya supaya aja gawe lingseme ana ngersane Kanjeng Adipati. Oh nggih, nggih nggih. Niki ten dalem katemenggungan. Ten dalem katemenggungan. Oh, nggih. Nggih. Pun leh ning pun rembug kula pun ditampa pun cukup kula tak njaluk pamit. Oh nggih, nggih. Dherekaken sedinten dalem matur nuwun. Ampun kesupan lho. Oh, nggih. Mboten nganggo manjer mboten napa-napa kok nggih, mboten napa-napa. Dherekane ra diparingi. Thank you.
kanonmu jiwa. Coba ngandhakake kabeh gawan sing tok tindakake ora ana sing kuciwa. Saiki kowe ngaturake bekti tak tampa. Puja pangestu kuwe tanpa ana boko kurdo. Iyi. Ki menggung janur mendo. Mugi ndadosaken jejimat saklaminipun kula ngabekti saha suwita wonten ing Kadipaten Wirasaba. Saiki panjenengan dalam Kanjeng Adipati sak tenane uga lenggah. Ning ora kepareng nemoni sing padha suwan iki. Lho, ning kuwi ora perlu biyawara marang sapa wae ya. Sebabipun menapa? Ki mengko. Kowe ora perlu ngerti. Ning piye? Kewajibanmu ngundang si Suminem. Oh, sampun. Wis, sampun. Piyambakipun sampun saka.
malah sak menika sampun ngrantos sampun dateng. Oh iya. Lah ning kethaking dinten ya sak menika nggih. Ya ning bali menika. Kowe rak weruh. Iki sing padha ngadep. Ana ning pendopo iki para sekti. Nah, sing bakal diparigyo. Sing bakal dijak Andrawina. Ki ya para sekti iki. Nggih. Bakulipun anggen kula penyian utus menika sampun saestu dados kasunyatan nyatanipun suminem sak rumbungan sampun sowan kantun kula ing samangke cumadung dawuh nggih monggo kepenak kinisik nggonmu iki sendika Senopati Ki Jolodor nuwun kula kene iki monggo caket wae kene ora usah ngedonga kowe iki sing tak kersake kowe iki tak jak rembukan perkara dawuh timbalan dalem Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Oh iji, sendiko, ngistakan dawuh. Priye, kesaguanmu, kok ndak periksani isih ana sing gutang sing ngistakke dawuhku. Teko ning pendopo iki. Nuwun sewu. Saestunipun anggen kula ngadep wonten ing pendapi tumenggengan menika, badhe nyuwun pirsa wonten ngesanipun Ki Janur Mento. Saestunipun kados pun didawuh timbalan dalem Jeng Dipati Pangeran Arya. Perkara dawuh dalem Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Iji. Mengko tak beberake sakwise aku. Priksa sapa wae kang padha sowan ana ing pendopo iki. Menika sampun kathah. Kejawi para sekti. Para tetungguling brandal ingkang sekti ugi. Rampok ingkang sekti. Ugi mlempak wonten ing pendapi tumenggungan ngriki. Nah, sedaya menika wau ugi dereng cetha lajeng kados pundi badhe nyuwun pirsa wonten ngersanipun Ki Menggung Janur Mento. Oh, ya. Kula nyaosaken sungkem Ndoro Nggung. Sik aku rada panglih sapa ya? Kula maiso meto. Oh. Sing diaturake dening Senopati Ki Jolodoro dempen kaya. Terus? Kulo Klabang Lurek, Ndoro Nggung. Klabang Lurek? Iya. Kowe top ya ini. Pidekso, biwara. Ya. Kulo gingaturakan pangabekti, Ndoro Nggung. Tak tompo astutiku tampanono Klabang Lurek. Matur luwun. Ini, Ki Jolodoro. Iya, katus putih, Ki Menggung. Lan kowe maiso meto opo dini Klabang Lurek. Dari? Mulane tuwe tak dawuh supaya ngumpul ana ing katemunggungan iki. Iki pancen dawuh timbalan dalem Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Kanjeng Adipati Pangeran Arya kepengin nyuwun pambiyantumu kabeh. Lan nyuwun kasetyamu kabeh. Supaya mbiyantu marang kersa dalem Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Nuwun sewu keparenga kula nyuwun pirsa lajeng. Panjenengan dalem Jeng Dipati Pangeran Arya menika kagungan kersa menapa? Dawuh timbalan dalem Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Kanjeng Adipati Pangeran Arya kuwi ngrasakake bakal uwal saka peprintan ing Mataram. Uwal saka astani Kanjeng Sultan Agung Anyokrakusuma. Oh, dados astanipun badhe merong saking negari Mataram. Bener. Jolodoro. Mila lajeng dawuh panjenengan sepatus nglempakaken para sekti menika sepatus mbiyantu kersa panjenengan dalem Jeng Dipati Pangeran Arya. Mulane Jolodoro. Saiki kowe munjuk marang aku. Kepiye anteping atimu? Kepiye ingguh pamrayuganmu supaya gegayuhan dalem Kanjeng Adipati Pangeran Arya kuwi bisa dadi kasunyatan. Nuwun sewu Ki Menggung. Blaing manah kula sarujuk lan nyengkuyung kersa panjenengan dalem Jeng Dipati Pangeran Arya nggenipun badhe mbalela dhateng Mataram. Menika ing sepisan. Lan kersan sanget menawi panjenengan dalem nglempakaken para sekti kangge kekiyatan wonten ing Kadipaten Wirasaba. Namung ngaten Ki Menggung. Rehne calonipun mangke menika ingkang dipun adepi menika prajurit Mataram. Mengko panjenengan pirsa piyambak kathah cacahipun para senopati prajurit ing Mataram menika.
Mergo aku nduweni pitung kang kaya mangkono iku, aku banjur ngumpulake para sekti. Nanging menika mboten namung cekap para sekti ingkang mbiyantu kersa penjandalan jeng dipati Pangeran Ari. Nanging langkung prayogi menawi para sekti menika kedah gadah sifat kandel upaminipun pusaka-pusaka ingkang ampuh ingkang wonten lalat dan kukuban kadipaten Wirasaba menika dipun kelempakaken kangge nandingi prajurit ing Mataram. Mergo kawentare wong Mataram kuwi pancen padha darpe pusaka-pusaka sing ampuh. Nah, aja nganti dinarani karoban musuh. Nah, para sekti uga kudu duweni gaman utawa pusaka sing luwih ampuh bisa ngungkuli pusaka-pusakane wong-wong Mataram. Ngaten menika kajeng. Ndak dahar aturmu kuwi. Lajeng kula nyadong dawuh, Ndoro. Lapang lurek. Inggih, dos pundi? Rening kula menika namung kecu brandal kok lajeng dipun timbali. Menika lajeng nyambut damel kula kados pundi menika mangke? Kowe sak kloron tak timbali iki. Kowe dening Kanjeng Adipati Pangeran Arya dipunduti bektimu. Kowe supaya golek bondo donya. Kowe ngerti to? Perang kuwi ragate akeh. Kowe didawi supaya ngrampok golek bondo donya sing akeh dikunjukake ana ngarsa dalem Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Wah, yen ngaten kula dipun keparengaken ngrampok. Wah, matur nuwun. Pancen kuwi sing dikersakake Maesa Meta. Nggih. Saku. Saka. Lapang lurek. Nggih. Piye kowe kok meng meneng wae? Oh, nggih, saka. Kula sampun matur kula wau saka lho. Nek wis cetha saku. Kuwi jenenge keplok antarane kekarepanku lan kekarepanmu kabeh. Aku mau ngarep wis ngendika marang Boko Kurdo. Yen saiki aku undang tledhek sing kondang kawentar ana ing kukupan Wirasaba iki. Mulane sareh ning Kanjeng Adipati Karnan Penggali, kowe kabeh wis padha mbiyantu kersa dalem Kanjeng Adipati Pangeran Arya. Saiki Kanjeng Adipati Pangeran Arya bakal nyunggoto marang kowe kabeh. Wis cuma wis daharan sing eco-eco lan unjukan maneka warna. Inuman ya ana. Ngiras pantes mengko padha mriksani tayub. Wah, ramen iki lho. Ora ngati ngibari ngibir no mboten ndoro nggo. Dikeparengake. Wah, matur nuwun sanget men ya. Kandangan wis dikeparengake oleh dalem iki Jaladara. Oh,
mekaten dawuhipun. Lajeng papanipun wonten pundi kula nderek panjenengan mawon? Menawi kula tekan kulo. Nggih, nggih, matur nuwun. Kene. Nggih matur nuwun Kejolo Dara. Nyuwun pangapunten. Lajeng papanipun anggen kula gantos wonten pundi menika? Le, ganti ya ning kene iki. Ning becike rasa ganti dhisik. Lho. Aku isih kepengin nyawang kowe ngono kuwi jare. Aning mong niki kula rak pun didhawuhi kendel to Le Nayub. Lah nek ngeten mawon mengko dikira arep nayub meneh. Lho. Kurang ya ana sing nayub sejene kok cepul. Kejolo Dara menika lho. Siminem. Kula. Kowe le dadi ledhek tayub kuwi ya wis suwe apa? Nggih, sampun dangu wiwit kula dereng gadah semah. Edan tenan aku. Wis. Aku bola-bali mergoki wong joget tayub kaya kowe kuwi. Ning luwese. Becike iki ora kaya kowe, Siminem. Saestu menapa dos pundi panjenengan menika kok anggenipun ngendika menika kados damel bombong manah kula. Lho ora jeneng aku bombong marang kowe iku ora. Ning tenan iki pancen kaya ngono kuwi. Nggih, matur. Jur aku kuwi rak wong sing saking kulinane nek sing jenenge ngibing ledhek kuwi rak kulino banget. Oh, nggih. Ning bola-bali aku ngibing ngono kuwi. Ora kaya sepisan iki. Bareng aku mau ngibing kowe mau joget karo kowe mau kok jur kedudut rasane ngatiku. Waduh, menapa saestu Kejolo Dara menika kok anggenipun ngendika menika lho. Nek aku oleh muni aku keperanan marang kowe, Ning jur piye ya nek upama aku jur seneng kowe ngono iku apa kira-kira bakal bisa klakon, Panjenengan menika lho mboten ngendika kula izin. Lho, rasane tak izin ki anane mengaku karo kowe. Lho ning wong kula niku nggih napa? Nayub niku kulino ning ingkang ngendika werni-werni ngalem ngaten menika nggih sawek panjenengan menika kok Kejolo Dara. Aku nyekeli tanganmu mau ati. Aduh, ngaten menika sampun kok gemeter jare, ya. Inje saestu lho kok gemeter menika. Wong mboten wonten menapa-menapanipun wonten panjenengan namung sampur ingkang kula nggih menika. Niki wae ditampani dhisik. Lah, niki kok kepah sanget. Aduh, matur nuwun. Gusti Ki, kowe rak urung takon ki saka ngendi rak urung to? Lah niki saking panjenengan naten kok. Ah sing gawa aku ning ki peparinge Ndara Unggung marang kowe. Oh. Lho. Mengko aku ya bakal maringi kowe ning mengko. Ngono lho. Iki sing saka Ndara Unggung janur mintu iki. Niki semanten iki mangke panjenengan nggih taksih badhe maringi kula malih. Lho apa menah nek nganti keturutan karepku ra mung semene. Aduh matur nuwun Kejolo Dara. Panjenengan menika kok ngendika menawi kersa terus pundi? Upama kowe ning kene iki. Nggih. Ya wis ngono kuwi rasa ndak ucul-ucul sandangan leladi aku ngono kepi. Mangke rumiyen ingkang panjenengan kersakaken. Ayo lelati kaya wong bebojoan kae. Semah kula. Ha. Duh. Ning lah kula tasik. Iki njaluk iki. Niki nggih kangge kula. Waduh. Je. Matur nuwun Kejolo Dara. Ning ra yo gelem to. Je kula nderek. Hah? Wah, panjenengan menika lho kula njur matur. Iya kok kula wis matur injih kula nderek kok isih ngoyak. Nek pancen kowe wis nderek aku. Nyedak omrene. Ning nyuwun pangapunten lho nggih. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning manah kula kok tratapan to nggih. Blak-blakan aku ke tanah.
tiang-tiang menika lajeng wonten ingkang mriki kados pundi kula menika lajeng panjenengan kek wonten kapan mriki kados ngaten marang kowe Kau menikah mboten namung mergi kedudut ing manahku pancen pinter gonamu beda saestunipun kula menika mboten beda menika babar pisan mboten ing wong pakulinan kula pakaryan kula menika dibeksa ngaten menika aku nandang berhenti. Ibu kokor tuh. Bojo kula niku le salen ten pundi kok suwe banget. Nika lho. Ten pondoke Ki Jaladara. Oh, aning kok ya kula ngantek. Sampeyan ora usah bingung, ora usah kuwatir. Apa sing arep maringi tukon wedhak lho nggih Ki Jaladara niku kok dadi sinten ngertos. Nek isih dikersake liya dina. Aning le rembugan niku ra nggih ming sedhela to nek ajeng dikersake joget meneh niku. Wong priayi niku nek rembugan menika ya nyak suwe, ngoten. Dadi sampean iki ora usah kuwatir to. Pun sareh mawon, pikir sampean ku ora usah goreh. Sing baku ra ledek iki ra entuk dhuwit akeh. Lah bojo to, Mas, kok nggih kula ora maido. Ning wong iki jaladara menika kok diping menatine kemesar njur nek salen wis suwe banget ngoten iki njur pripun. Lho, ah wong bojo ledek kok kaya ngoten niku kepripun sampean niku? Ada gaweane dipeng sik kok. Nek ledek sak saya ledek bojo kula niku rada melek jadi tanding kali ledek-ledek liyane niku. Anek mboten melek nggih mboten payu kok sampean iki. Nggih nggih. Pun sareh mawon atine. Oh, nggih kula nggih ngenteni ten riki niki. Lah nggih. Gelo aku. Kados pundi kula kedah? Kados pundi iki Jaladara? Bengese wis ilang. Aduh. Apa jenengan menika nggih? Nggih, sampun nangke malah kleresan mas sampun nical mulai gantos sisan. Lho, ngurungan kok yo ganti kepiye. Lah panjenengan ngaten kok. Coba aku tak mirengke. Kula. Aduh. Iya. Bab kowe ra kulinane mung dibing ning durung tau nyekar. Kaya ngopo? Ning nyuwun ngapunten lho, Inje. Wong iki nek iso dikompliti ora. Astuna. Thank you.
sampun matur ngaten menika. Bareng. Kirang kados pundi? Ya wis, ya pancen kaya ngono kuwi sing tak karepake. Bareng kowe. Matur marang aku pasrah jiwa raga nate kunjuk. Lha kula menika pasrah sawetahipun ngaten menika supados panjenengan menika mboten namung ketingalipun mboten pitados. Menawi sampun ngaten menika kados pundi? Ya. Bareng kowe pasrah jiwa raga marang aku njur rumangsa marem. Injih. Tegese bakal keturutan apa kang dadi sediaku. Kula niki nggih ditenggo Kakang Anggono. Sampun dangu-dangu kula mapan ten riki. Ya mengko dhisik kok le. Susu-susu. Ayo. Mas Anggono, nek lho pun medal saking pondok iki Jaladara kenceng semae. Amun luweh riko. Metu yo ben ra yo ben. Lho. Kepripun sampean niku? Ah nika pun rampung rembuge. Pun rampung pripun kula le ngenteni ten niki nggih pun kesel tenan kok. Monggo sampean yo mung meneng mawon. Sampean kok yo kira-kira ngono kuwi. Yo kaya ngaten ta. Ngono kuwi nek Pun napa? Sampun iki Bapak Kordang. Kakang, wis nyuwun pamit iki Bapak Kordang durung iki mau. Sing pamit sapa? Lho lah ya kowe. Mesine iki sing pamit kowe pupung bengesmu kuwi anyar. Tas bengesane to? Kakang, lho wong sing jeneng ganti iki nek ayo mbok yo lap-lapan kaya adat sabene kae wae ora usah bengesan meneh. Kakang sarung nek kok ndo kaya ngono kuwi. Senajan awake dhewe karo. Ki. Pripun? Niki gandeng sampun cekap. Kula nyuwun pamit rumiyin, kula badhe wangsul. Oh nggih, tukane wedak pun dibaringi. Oh nggih, seger. Seger. Matur nuwun kepareng. Nggih, sesuk mesti ditimbali meneh. Pun nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Aku wiwit mau kok pemenang wae tanpa omongan to Kakang Anggono. Iki ngopo? Sing arep diomongke apa? Lho, lah ya ngomongke kahanane Le Nayub ning katemunggungan kae kepiye? Apa ngandake werna-werna ki ya iso ben ra kesel ngono lho. Kaya ora ana tegese ngomongke Le Nayub. Lho ning nek wong mlaku njur meneng bae ki kok kaya wong jotaan. Kok nganggep jodohan piye to? Lho adate iki ya nek pamane entuk tanggapan gedhe ngono ki seneng atine njur terus sesuk nggo apa nggo. Nek seneng atine ki ra njur le mlaku cekak-ceket. Ngopo le mlaku kok? Aku ki kesel Kakang Anggono ya jenenge wong mlaku. Sengit aku wong ana wong kesel kok kaya ora ngrasake to iki. Lho. Ha nek ning dalem katemenggungan ki nek ngibing ki ming wong pira to? Ha nek ning desa kae gene wong pirang-pirang ngibing kok kesel ki? Lemu ya lemlaku ki do ing kono do ing kene iki nek sing jeneng wong mlaku njur wis temandang gawe perang. Ora iki ngrembug le ngibeng sik kok. Dibe wong sok mono kewe kowe iki ora tau sambat kesel. Ora. Wing dibeng wong pira nek nang katemenggungan kok kok sambat kesel ya. Salem dadakan wis ayo mulih-mulih ora kaya. Wis sik to. Anjur sik rembugmu ki njur arep werna-werna kan. Njur kowe gawe gelar kowe nesu dhisik karo aku. Kudune iki aku sing nesu karo kowe le ngenteni. Neng regol sakwenen kok kepiye ta kowe iki? Dadi leh mu nesu latmu peteng dedet wiwit mau ki mergo lehku
ning daleme iki Jaladara ganti rada suwe mau to. Ngene lho ya. Sapa wonge kok? Kene-kene bojoku sing bagus dhewe, sing tak tresnani. Ora ana wong kang kurang leles-leles pipi ngene iki ngriseni malan. Ben seneng atimu nek tak los-los ngene iki aku setya lek ku tresno karo kowe iki tenanan Kakang Anggono. Ning atiku ki lara, isih mangkel ngono. Merga suwelehku salah mau ngene. Ngene ya Kang, tak crito ben ra lara atimu, ben seneng atimu. Nek aku ki ditimbali utawa dikon ganti ning daleme ki Jaladara kae mau, ya rada sakwentara pancen. Ning kono ki wong sing tanggung jawab bayar awake dhewe ki kono. Nek aku durung diparingi dhuwit, durung diparingi bayar apa? Nek pamit lak ya sami to. Salin nang kono ki rak ki Jaladara njur weruh werna-werna to. Lho, kok salin nang kono. Lho, pamane weruh ki ya ngopo to nek? Weh. Lho, wong jenenge ki wong nang kono mau ya nayok ya nang kono. Anane ming wong loro jenenge jagongan. Pancen mau ki ngendi kan werna. Saya memanas atiku nek kaya ngono ki. Alah. Atiku ki wis panas kok saya tak pepanas. Kok kaya le dadi bojone iki anyaran to wong dadi bojone sak dadi sik nimbali iki ki menggung Jarmendo. Kok sing maringi dhuwit kok ki Jaladara. Nyonya ben kowe ngerti dhuwite iki lho, 2 ponto iki. Lho. Iki sing siji iki le maringi Ndara Nggung. Terus sing siji iki le maringi bayare iki cetane ngono bayare. Lah bayare. Tak didung karo sing nabuh ora meng. Iku ndak tok gawa njur meneng bae kowe iki. Ya sing iki sing saka Ndara Nggung iki. Iki. Nek iki le maringi Ki Jaladara. Nggo kowe. Iya. Wong kowe neng ngono ki nek ora ndek pamrih rak ora ana to. Ya pamrihe mau pancen ngendika werna-werna. Jarene wiwit apa? Nayob kuwi pancen mergo kepranan njur ben le nguri-uri kabudayane awake dhewe iki tenan. Iki njur aku diparingi dhuwit iki ben saya mempeng awake dhewe iki Kakang. Kowe kok cethu banget le ngomong kaya ngono to. Kudune ngomong kaya ngono kuwi isin, kowe iki ngomong karo aku isin. Lho kok isin piye to? Aku ki ngomong apa enane ben kowe iki ora lara atimu, ben seneng. Kok ngono to kowe iki? Kok tak cethake ning karepmu ki ya ngomong. Kowe ngomong kaya ngono ki atiku ki saya panas lho. Karo kowe panas ya karepmu, aku wegah. Lho Nem, Nem kondisi lho kok njur. Lho nek nesu kok njur kaya ngono Nem. Nem. Ganemul
kesuwun. Tompo waskita. Ya. Pengestuku wae tumrapa marang kowe waskita. Sanget angin kula mundi, Bapa. Wah, ya syukur. Nek nggonmu nyambut gawe wis rampung. Kowe pancen tak undang mrene arep tak jak omong-omong. Wonten perkawis menapa? Menopo perkawis angin kula nyambut damel kirang kelersan saenggo badhe paring duka dhateng kula. Sing jeneng nggon nesu barang ki wis tak singkiri. Wis tak singkiri lah wong aku ki. Golek ati kang tentrem supaya aja nganti metuki lelakon kang ora gawe seneng ing ati. Mula aku njur nyepi ana Gunung Semeru kene iki rak pancen golek tentreme ati. Inggih, inggih. Ah, ngono. Wes kira-kira 20 taun. Nggonku nyepi ana Gunung Semeru kene iki rak mergo aku wis rumangsa umurku saya suwe saya. Akeh keporo wis. Mung kari esuk apa sore nggonku nunggu timbangan sing kalon. Kap semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram wekdal menika. Ing pangajap mugi dados panglipur sawetawis. Usono sugeng pepisahan
pinanggih malih wonten ing wekdal candhaipun. Nuwun.